Ojo ngisi-ngisi Asna Brata. Cemplon ojo ngisi-ngisi Asna Brata. Ayo. Coba. Cemplon, ayo nek. Cemplon. Alan se. Ayo, kaya iki Bang, kaya gandet. Ayo. Iki lho, egole. Ngene iki lho. Sik, gak ora trimo aku. Sik. Kaya kucing golek ini. Biasane lincah. Ngene-ngene iki. Lho, iya lincah iso lho. Oh, durung ngerti. Rupamu irungmu nyeprok. Tapi kan setidaknya niku kan nek cara pilihan kula riyantune alit. Nggih, muga-muga entuke sing alit kaya Den Akbar. Lah, elek Den Akbar ki bagus. Lek kaya kowe iki bojomu ayu, pilihanmu ayu, ndang didongakne tanggamu ndang mati. Mergo bojomu arep dilusur. Kowe iki ambekane keborosen deleng to, Den? Ambekan lu irunge mbuwek ana ambekane kengawosene malah ndang ngentekne hawa ndang malah ndang mati. Ala kok iso malah kula sing mati dhisik ya. Aja ngene mati. Pak Mudin. Nek Pak Mudin lho, salahe teko kewenges. Ngapunten Pak Mudin. Wah, Jan. Niku aku kajaten apa to, Mi? Sekretaris desa niki. Wis tak sebutne kabeh. Bahas. Daerah Loceran nggih. Ya. Alhamdulillah. Mbak Yu monggo, Mbak Cempluk. Cempluk sapa? Lah buka. Denko. Mbak Denko monggo. Den kondang kowe. Ngendi wis panggah sendak Wonogiri wis panggah Wonogiri. Pancen kula tiyang lugu. Wah. Lugu niki. Pirsa Bu lugu. Napa lucu tur ngguilan. Niku artine nggih, mboten. Kadang sak alus, kadang sak glugu. Oh. Niki sing dawuh Mbah Wa Klambi Suwargi. Lugu, kadang sak alu, kadang sak glugu. Nggih. Mboten tanglet jenengan napane niku ngoten mboten. Napane niku Pak Napane Mudin? niku? Awake. Oh, awake. Nek poso niku cilik dadi sak alu, nek wis bodho dadi sak glugu. Amin. Amin. Pak Ji nggih sak glugu. Ayo, niki mboten tambah malih, sampun. Ampun nggih. Dan mungkin masyarakat waleh. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Mudin sampun kersa berkahi. Waleh kalih kula. Nggih, Atas-atas lho masyaallah. Pak Mudin. Diderekne Mas. Pun dung ya. Enggak, Luar biasa. enggak, detak, enggak, detak. Ampun terjun payung meneh Pak Mudin. Alon-alon mawon. Nggih. Nah, sukune riyen. Nah. Ya mesti lho, Mbak. Ngono. Ya. Anu sik. Nggih, monggo-monggo. Mbak Lucy kalih anu nggih, kalih Mbak Denko. Mbak Denko, nggih. Berdua no. berdua. Ayo no. Nggih, monggo-monggo. Kan sak anu postur tubuh sama. Wah, saiki dhek langsing saiki. Nggih, ngejim. Yo, ngejim. Satu sing ngejim terus. Ayo sepati cok. Ayo. Oh, hey. Sing tampil putra daerah Asli Kota Angin. Nah, masternya sinden Nganjuk. Betul. Seniornya sinden Nganjuk. Towek aku. Loh, apa yang dinamakan senior itu tidak harus tua. Senior dalam arti senior pengalamannya, sekolahnya, dan prestasinya Mas Akbar. Dan pengalamannya tentu juga. Loh, beliau ini dari sono sampai toko luar negeri pelosok ngendi tahu. Nggih. Gitu. Pernah pentas di mana, Dok? Teng luar negeri. Iya, ngendi wae? Teng London. Ah, kulo London. Terus nanti iki kan ora bocah Singapura. iki anu golek bom Dok ning kono. Tapi Asna Brata juga Iya, kelasnya luar negeri kok. Iya. Luar negeri. Iki ada yang izin ke Malaysia berang Alhamdulillah tanggapan le. KKN. Waduh nek KKN. Tapi hebat-hebat loh iki. Ini tambah nom-nom muda-muda London Sik. terus neng ndi gitu ya. Kedutaan luar biasa niki perlu dicontoh. Nggih, leres. Kita tidak harus mengandalkan ayu tok ora. Betul. Iya ya. Yang Iya, penting leres. iki kualitas, skill. Nah, dadi ono sing iso adik-adik itu
ben iso nyonto. Iya. Dicontoh apike wae. Contoh apik ya. Aja labene. Sik, halo Mbak Denko karo Mbak Lucy ki kudu sing hot no. Apa Biar hotnya? menggoyang YouTube Astabrata Medan dan menggoyang Sombron. Apa Leh. Banyuwanginan juga boleh. Ya. Tapi Mbak Yeni ki eman-eman lek ora bawa le tenan. Oh ngaten nggih. Iya. Apa langsung apa bawa manut? Iya, oh. Apa ki gelang alit napa gerajakan? Sinten? Nggih gerajakan. Spesial bawa. Wah, Mangke coba sing ngadeg beksa le. niki. Ngadeg le. Ayo lek. Alah nyapa ayo ngadeg ini. Ngadeg. Ndang to. Ngadeg ndang. Ndang kok disawerkan Mbah Mudin mau ndang. Ayo ngadeg. Alah. Niku pemalu kok niku, Mbak. Alah ora oleh Astabrata iki pemalu ora oleh ngisi-ngisini. Ora aja gedhekno kemaluan. Tenan to? Ngene iki yo ngene iki lho medeni sekali muni mak celeng. Ayo ngadeg le. Timbang kowe delokne kemaluan ayo ngadeg. Nah, cuman nang bagus. Lho, jangan meremehkan Astabrata. Elok enten sing saged beksa. Glendem piye. Enten sing saged beksa. Enten sing saged pambyawara. Suarane yo Heeh, apik-apik. suarane apik kabeh. Mas Heru Elok apik. niki. Wah, nek kadung joget, wah jan kaya wong-wongan sawah. Kok malah lungguh? Apa justru Berdiri iki disoteng HP teng celente kok. Kok yo. Lungguh ini lho, iki. Sapa asmane? Cemplon. Asli jenengmu secemplon. Karis. Oh, Aris. Karis daji laknat niki niki. Aris apa Arus? Karis. Aris apa Arus? Karis. Karis. Ya ini mas, Oh, Semester berapa? Semester berapa? Semester piro? semester 5 Wah, luar biasa. Kok ora lulus-lulus deh kowe? lagi awe toh. Oh lagi. Kampusmu ngendi Cak Bagus? Teng UT Malang. UT ki apa? UT Malang. Universitas terbuka. Oh iso terbuka iki ning ndi kuwi? Lah kuliahnya teng omah. Ora nek gedunge Mas, gak ono gedunge. Oh, alah ya. Iya, iki Mas apa mau? Jenenge Aris. Karis. Karis. Karis sih duwe pendono Kok amen demoki ngene nyapa to Le? Ya cek genahno tak tekoni. Kok amen demoki ngene iki nyapa? Niku anggere ora didemeki sithik nang ngumbelen. Ayo jajal dibawani sik. Niku Ayo, bawani ayo. napa? Monggo. Nggih. Jajal. Bukan Mbak Deni. Pamerno Mbak Lucy, awakmu iki cah tari sing hebat ngono lho. Aja ngisin-ngisini. Pokoke Tari apa lari? Mahasiswane sing mlebu Astabrata iki mahasiswa petingan, pilihan. Nggih, nggih moho. Nah, dibuka Mbak Yeni sik ya. Apa sampean sing buka? Sik to, dadi wong lanang sing gagah ngene lho. Sing tegas. Wong lanang ki apapun yang terjadi kudu tatak lho. Profesional iki anggapan bojo loro. Lah ora apa-apa, Mas yo bojomu kedaluarsa wae ora apa-apa. Malah wong ndang awet nom. Siji ungel lho mas. Ya Allah. Malah curhat malahan. Konjuk loro. Tare urung wayahe ora usah bingung. Ora usah bingung. Nah, kaya Mas Akbar ki lho. Akeh sing ngenteni kowe ya oke. Sing DM aku Mas Cemplon nyuwun nomere ngono kuwi. Arep kon dadi Nomor pembantu. napa? Apa? Nomor napa? Nomor HP to. Yo. Yo, jajal. Iki jengleng iki jengleng. Jegleng. Jengleng. Sik mu bawa siji nyenggleng iki enek munyuk teko gendang jegleng sini. Jeglengen sik. Iya, Kamu tok pembuka iya, tok. Pembuka tok. iya. Iki bawa apa? Mboten Jegleng. jung- Oh, jegleng. jegleng, Oh, niki jegleng. jogetnya Ya Mbak Deni. luar biasa. Wah, jan Masya Allah. Iya. Gak apa-apa, Le. Tunjukkan kebolehanmu. Kuda-kudane tarik ngene iki. Iya. Nah, ngono lho. Diomongi yo. Contoh Mas Akbar. Ora usah wedi-wedi. Katokan apa? Lah iki. Oh, katokan. Atomu Kayak training mbokmu to, Le, mboke. Iki penyimpinge dalang akbar kok katoke Puma iki. Tulisiane kok Pinocchio. Oh, sarung. Oh, sarung, elok, Masalah elok. Santri, pinter, santri kok padak nih. Ya salat. Kala-kala ya. Sholat tok ya. Iya. Monggo Mbak Yeni. Ayo. Mampiat manyo. Pamerno Mbak Lucy. Wah, bagi ngono ki ra ngajeni pengendang. Pengendang nek polah nganti totoan nyawa lho. Kowe kok mak tulit
Ngono ki. Kok kaya wong bar sunat. Lah sampean winginane nggih ngoten kok. Oh ya. Aku sing salah ya. Sing nyontoni. Pisan kas ora trimo aku gak trimo ki maju jenglenge Mbak Deni. Mbak Culit. Majuane gek sing rada mempeng jengleng Mbak Deni ki sing ngroso. Suarane gendeng balambiangan. Yes, ayo. Kowe kaya film horor sing dadi pocongan keton. Mak telelor. Ndi ki musuhe ndi Mbak Jeren? Musuhe munggah le gandeng. Wah, kowe jere ngefan pol karo Mas Akbar Drewangi kok kene kok gale. Oh niki kenalan jenengan. Masyaallah nggih niki Sik aja medhon niki, Go. Aja medhon sik. Kayak kembar ya. Jejer. Ja. Iya. Iya. Ayo. Awas salaman. Iya. Iya. Nggih, saliman karo nyanyi esem guyumu. Ngono. Iya. Kowe kembar iki percaya kabeh deleng niru lek mekrok padha. Nggih, deleng. Hadap kamera. Alaman kowe bodoh. Jejer hadap kamera. Jejer Hadap kamera. Ya ta? Jangan. Piye kaya layang kumitir layang seta. Ki kumitire ki setane. Iya. Ki wayahe sapa? Jajal ki ya. Iya, Jajal ki. Sapa? Asmamu sapa? Nyekel mik to, nyekel mik. Kula gandhen Den. Iya, saka ngendi gandhen? Saking Trenggalek kota tempe kripik menika. Nggih, alhamdulillah. Nyusulane numpak apa ki mau? Niki wau beto nyuwun sewu roda kalih sepeda motor. Ndereke Mbak Lucy ya. Mboten lah kula pancen wingi tasik ana sing ketilapan kalih kula. Wong wingi nggih kula nyelang mriku gek karep kula badhe kula balekke. Moja, iya. Lah ngoten. Ning niki wau alhamdulillah Den. Kula saged mriki niki wau jane ana gegeran kono ngen wonten kota Adipura niku lho. Heeh. Niku rame sanget estumi. Nyapa? Aneng kono kan yo wah wong-wong batinku apa lek enek hiburan apa piye ta? Tibake mengke wah tabrakan gedhen. Aku yo teko mandek neng kono penasaran. Penasaran Den. Karo cemplon cedak. Aku pilih sing kene ya Den. Yo gak karo cemplon jejer. Sing pundi? Cemplon iki lho. Niki Mas Cemplon. Iya. Ateng mriku wis genah. Wah. Kalau dhuwur men ta? Iya. Aneng kono kula nggih, kula dulure. Nggih. Langsung ning kono kula medhon jegrek, kula dulure biyak kabeh. Blek tibake ning kono mang tabrakan. Wah, jan mengenaskan. Motor karo motor apa mobil aku ora roh. Menika asu alih kirik. Lah ya tunggalmu arep cemplon. Oh kali niki. Wah iya, ning alhamdulillah kula niku ngepen kalian jenengan. Jajal jenglenganmu kaya ngapa ayo. Ayo. Iki dites to. Jogetmu piye aja ngisi-ngisini kowe. Arep pamer joget to ya piye. Walah, alah pada diunjuk deh. Ngomong yo unjuk ngono kuwi mau cet ngono. Coba gendaken anu sik dites sik aku ora percaya lek kowe pinter joget. Iya. Ada kendang ngono sik. Tuk. Yo. Lincah. Ayo, pelan kaya iki mau. Terane. Cemplon. Kaya Mas Genden. Alah, plon. Keprek piye. Ayo nih, anu kendang dangdut kita cemplon. Ayo. Kaya cak percaya lek joget le. Kendang dangdut. Rada cepet. Cepet meneh. Cepet meneh. Aja ngisi-ngisi Astabrata. Cemplon aja ngisi-ngisi Astabrata. Ayo. Ego male. Cemplon, ayo nek. Cemplon. Alam se. Ayo, kaya iki Bang, kaya Genden. Ayo. Iki lho, ego le. Nggon iki lho. Gak ora trimo aku. Sik. Kaya kucing golek mie emboke. Sik le, gak ngono lho le. Bokonge di maju mundur ngono lho le. Iso. Iya. Ndang to diwarani ndang. Ayo pisan gas. Ayo. Den, ayo. Dangdut. Yo. Nah, diwarani sing ngono sik. Duk. Kok kaya banci joget. Ayo. Pelan. Ayo. 1 2 3.
wis ora kuat. Wis muduna wis gak apa-apa wis yo. Wis ake aku. Aku nyawang ra mentolo. Tapi wis luar biasa. Luar biasa niku hebat. Kemajuan. Role Astabrata kok iya. Nggih Mas Cemplon niku. Rol napa Mas Timi? Oh, rol. Oh, Pak wonten ngeten to debus. Iya lho kowe ya iya ngono kok. Nggih. Kok kene. Kula jane kula kalih jenengan pen kalih Den Akbar. Wah, jan. Priyantun kok baguse mboten jamak-jamak ngene iki lho. Saiki wis tamat tenan to. Tapi kula nggih tamat sakniki. Nek nyuwun sewu aku ya ora kalah to. Lho, jenengan pasti lho nek ningali kula. Piye Den kowe? Kalah apane? Lho, tambah resi to kula. Lho, Resi apane? lho, kula kan nembe wingi disuwuk ning ngene niki. Diparingi wedak lho. Niki wedakku lek roh rego larang. Apa? Panbo. Lah tulip. Panbo. Bajiret iki Panbo ngene Pak Mudin kuwi. Ah wonten turahan kok. Bawaan dagelan sobek iki. Ayo, Bayaran. terus. Arep duwite ilang, iki mah aja ilang nang duitmu ya. Mboten niki. Jajan bakso ora iso mbayar. Loh. Pawaan sobek. Aman. Ayo Dang, dicuklek. Ayo. Dicuklek. Terus. Oh, Kenceng sik, teko kenceng sik. ngeram, dicuklek ngene, yo. Nyeram biai. Nusantara. Apa ganden ki enggak ngene iki lho, Le? Ngapa? Biasane iki dhek mumbul ping 10 barang kuat to. Iki Baik. urung ngetokne katiasane. Oh. Pindo. Dak. Pindo. Jik, ro, lu. Apa? Telu wo. Telu, yo, pisan kas. Yo, telu. Ya. Aku samar sirai Cemplon kedugang. Iya, ora, yo, lanjut. Heeh.